Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan, salam sejahtera, Rahayu. Ini sepuh sesepuh haji sepuh ingkang satuku kinabekten pangarsanipun panjenenganipun Kepala Balai Bahasa ing Tlatah Ngayogyakarta Diningrat. Panjenenganipun Rama Anang Santoso ingkang satuku kula hormati. Panjenenganipun Rama Rantun Untara ingkang kula hormati dumateng sagung para lenggah sedaya lan para kadang kula saking paguyuban kawruh naluri batin tulis tanpa papan kasunyatan jati ingkang satuku kula tresnani. Langkung rumiyin monggo kita sami nggakaken raos puji lan syukur dhateng sanipun Gusti awit kalodhangan ing eri dalu punika. Kepareng kita tasih dipun paringi kesehatan ketentreman kawilujengan nyarira dhateng kita sedaya. Ujug donga mrih kaiten yang wiiti kamaluntupanipun kinarya lelantaran mohongan ngarsaning Hyang Maha Agung Gusti Kang Maha Kuwasa nyuwun kaiten yaki sesaji ingkang kaweca tumpang ropyong kinarya antuk rejeki tumpang cenar jangkepipun kolong kilik ing sedaya jajan pasar lan maneka jenang ipun
pinuti murih raharja Gusti tansah ngijabahi Wertine jam paka mulya pindha moyang rinakit mrih lestari roning andhong wertinipun murid jejeg ateknya samya asung caos bekti maring leluhur kalisa kutha rencana manggiya hayu basuki janur kuning kang winarna kencar-kencar prabane hanelahi pindha surya lan sutengsu wimbawaning prasatriya kang samanyata hamung nanas wujud ipun nengge satriya tama sigra siaga ing Gusti Sekar Mlati Winursita warna putih lambane ati kang suci suci murni setyanipun tansah manunggal sedaya cipta rasa miwah sagung kersa nipun mretantem nusantara rahayu salami lami rahayu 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 Singgah singgah kala singgah mansuminggah turga kala suminggih kang hama kang awulu kang asuku sirah kang hatengga miwah kala kang apuntun padha sira sumingkira baliya asaling reki ana kidung rumaksa ing wangi teguh ayu luput ing lara luput pilai kabeh
Jim setan datan purun paneruhan tan hono wani miwah panggawe Allah gunane wong luhur geni hateman tirta maling ado tatan praing mami kuno tutupan sirno Gusti Pangeran ingkang Maha Agung Tuhu Wicaksana keparenga kula brayat ageng sedaya sami ngaturaken karo punika sujud suci katur Gusti ingkang Maha Suci sir olah dat olah sifat olah kula sadya sejati nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa dhateng ngarsanipun Gusti kang bimbing kaswang kang para murka budi candra tepis saking sarek bebaya bumi nusantara rahayu satinggilipun saha mugi kersa mbika karaharjaning nusantara rahayu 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 sagung dumadi nuwun matur nuwun. Iki anak dan buatan kerja. Selamat malam, Rahayu. Perkenalkan, nama saya Budi. Yang mana pada kesempatan malam ini kita bersama-sama hadir di pendopo Padepokan Paguyuban Tulis Tanpa Papan yang bernama di Seling. Yang pada malam hari ini, pada kesempatan ini dari Kepala Balai Bahasa Yogyakarta berkenan hadir kunjungan kepada kami, yang mana pada kesempatan ini di pendopo ini pendopo papan tanpa tulis ini sebagaimana yang diketahui oleh Bapak Romo Trisno Raharjo. Kebetulan Pak Trisno Raharjo ini sebagai presidium dari Majelis Luhur Kepercayaan Insa di tingkat Kabupaten Kulon Progo. Pada kesempatan malam ini yang dari kunjungan Bapak Kepala Balai Bahasa Yogyakarta beserta rombongan, kami mengucapkan terima kasih atas kunjungannya, yang mana pada kesempatan ini telah berkenan dalam rangkaian kegiatan tentang analisa kebudayaan, tradisi yang ada di lingkungan Kulon Progo, yang mana di Kulon Progo ini ada 20 paguyuban yang tergabung dalam MLKI tingkat Kabupaten Kulon Progo. Dan juga pada kesempatan ini
dari Balai Bahasa Yogyakarta bersama dengan Padepokan Tulis Tangkupapan mengadakan rangkaian acara tentang kebudayaan, yang mana di sini dengan rangkaian berupa analisa tentang nilai-nilai budaya luhur yang bisa ditanamkan kepada, dan juga nanti ini karena budaya luhur itu perlu kita lestarikan pada generasi muda biar mengenal secara detail, dan itu merupakan aset nilai budaya yang sangat tinggi di Indonesia. Nah, untuk itu dalam rangkaian yang malam ini kami ucapkan sekali lagi terima kasih kepada Kepala Balai Bahasa Yogyakarta beserta rombongan. Tentunya dari materi yang kami sampaikan tadi adanya beberapa pembahasan masalah nilai budaya, tentunya walaupun baru hanya dalam artian katakanlah belum lengkap, namun demikian kami berusaha untuk mensempurnakan lagi, dan kemungkinan juga pada kesempatan lain bisa ada tindak lanjut demi keberlangsungan program ini, yang mana sekali lagi demi untuk memupuk dan juga menanamkan nilai kecintaan kepada nilai tradisi dan budaya. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi terima kasih kami ucapkan, dan semoga acara pada kesempatan malam ini bermanfaat untuk kita semua. Terima kasih. Salam Rahayu.